Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan pada kesempatan kali ini bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak Allah Subhanahu wa taala. Dan kali ini kita beres area, yuk kita nikmati bersama anak keseruannya. Nah, yuk nang res area iki wis. Sampun. Yo. Kanteni yo anak. Iya. Yuk Maju. Wis arep Madiun. Ya awas. Nih. Yang di mineral sip Cimono zanane Bu, aku ngono kangen belane kan jam sudah ke mau. Cuk kakang aku mang nang endi yo lek mam. Sing yang gemuk. Sing buri sing anyine sehat mah lho, Mbak. sing Kayak anak-anake Mbak Ayune mama. sing pundi langsung kalian duduk kali An buriku. Sedang karo bapakku pas nas. terus akhirnya kalih mas kakak Kayak kok ibar piye lho misanan. Kayak wong e cetak tekonane. Sa. Tekono dijimone apa ora? Halo ganteng. Kamu ndak mabuk ya? Hei. Ganteng. Heeh. Iki tak terus ya. ora ayo stok nonton engko disambungkan Ora sik. engko disambungkan Mending wesek. Sik. Mas, aman Mas Huda. Sama lu dijimokne ora tak jimokne? Heeh ya, sama wis Kang. Berarti aku telu jimuke. Ya, oke. Yo. Ambil makanan. Mbak nasine nang endi? Kene apa kono? Kan jimokne telu ke? Aku mau ambil nasi 3. Mas Huda, aku karo anakku. Wah, do mau iki ya iki mbahmu ya ngene iki lho. Pak Sri ndi Kae. Karo Kang Huda ke? Iki piye? Telu ya? Mas, aku anakku karo Mas Huda. oh iya Ini ta, kele fasilitas air ndak? Amit, aku oleh fasilitas air ambil 3. Amit nggih. Aku kongko ya engko tak delokne rek nopo ya wis nek pengen nggih ngopi ya. Ngopi ra mantap kok Kang Pak Supir desa Tekores area. Dalam. Iya. Mbakmu Kang Den Mas tajimone ne ora? Tajimone ya jatah sitok. Aku banyune 4, nasine 3. Ambil jatah nasi. Waduh banget. Aduh banget.
Iki jatah banyu Kang, tak jimono iki Mas Huda. Ngopi-ngopi. Udah, sampean apa anu lagu? Oke, sik, piti. Mama ndak? Ah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, suasananya. Ya oke. Setok. Tinggal Imam Lanjero